Campursari. Wasau. Terima kasih bos. Mas Leo ini dari Ngerang. Terima kasih. Koyo ngiuni neng tan nurangi
saya biuni neng tanurani sihenati sunduti dadyo kembang kang baliwangi sesodyan jami musti kaneng wengi Lintang. Iya mas. Tadi bapak tadi yang nyawer kamu. Oh iya. Itu besok tanggal 13 April. 13 April. Abinawa Campur Sari. Iya. Nggih kalian Dik Lintang. Oh iya. Ini di Juwana. Oh di Juwana. Ya, tanggal Oke 13 siap. April. Terima kasih banyak. Bapak siapa tadi mas? Ditunggoni. Asmone. Lali aku. Tengah Besok bakal ngerti asmane. Oke, terima kasih banyak Bapak. Oke, Dilintang. Dolintang, membango gerajakan Banyuwangi, jangkepi bawa ya. Nggih. Tak jenggleng aku karo Mas Lion ya. Oke. Aduh jenggleng ya berarti ya. Iya nonggo itu. Lho cakep manis kok ngene ya. Percaya. Semangat no. Semangat no. Gentenan Mas Lion. Yuk, urung jenggleng kok wis kayak ngono. Pernapasan harus dijaga, ditata biar tidak asma. Ya wis karepmu. Aku wedi ketularan ngene iki. Aku kok kaya kena step. Kok wedi ketularan. Gandeng bala Masa lato-latoku bentikan. Masa lato-lato bendian Lah kok muni totok-totok iki mau piye? Lah yo muni totok-totok iki piye to Mas? Ora iso kepenak kaya awakmu ya. Ya mulane njaluk karo kanca-kanca. Jajal awakmu baleni nang ngono. Yo penak-penak yo te yo. Hut het het. Enak era karuan. Penak. Enak. Loh Mas Nanda lo penak Mas. Kaya nanda. Yo. Sedeng. Ulap lo Mas sampean Mas. Sing ngendang ulap nyawang sampean ki. Lah yo, wong botak iso kinclong ngono piye to? Yo sesuk tak pakani sliro ndasku. Kaya nanda. Jreng. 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 Ya. Paham? Turuti lho Mas. Paham? Mantuk ah ngowoh ae. Oke? Jreng. Kuwi terpesona karo botak el. Ping 3, oke? Ping 3. Nah. Gandeng bala biang
Ping telu. Telek. Kok makel ngawong iki Loh, lho. iku wis dituruti lho. Nah ya wis turuti lho mau. Sampeyan nyuwune piye ta mau? Jreng ping telu ta? Dituruti nak kepenak nek ati seneng. Dituruti mari mangkel nang ati kok. Lho lan jaluke ya ngono lho mau. Tegese sing jreng, kendang, alat kabeh iki dituthuk siji-siji. Paham? Ngerti apa ora? Lah goblok kok ket lahir kowe. Ora paham malah plolang-plolong iku lho. Ayo, paham? Ayo. Kowe nak ngamuk iku sing tenanan. Lah iki tau tak amuk tenanan apa kendap kok. Maksudnya kan nak ngamuk iki nggo ket. Wis meneng kowe. Melu ngomong. Aku mau ngelingke. Ya ya. Aku ngelingke tema iki sering mbok gawa ning Bakti Kuncoro wis do hafal kabeh. Ya. Iki tak gawe anyar neh. Iki mumpung karo Iki medeni aku wedi ra iso turun ngene iki kok. Ya. Heeh. Aman, Nduk, ben supayane kok bocah iki nak wedi karo apa weweden apa-apa umpamane kok kaya pertunjukan. Ya. Kapan kok dijabutke rambute, diparingke engko mesti ilang. Oh ngono. Ora wedi, sawanen carane lah. Heeh. Ngono. aku ra ndek rambut. Rambutku ini. Rambut apa kok Rambut sikil. Oh sikil. Ayo, ayo. Nyeran biai no suan Mak klumpeng ngono piye to? Piye ta yen? Piye to jenggelenge kuwi? Ayo piye maksudnya? Lah piye? Aku ora dikaku iki. Jo nangis. Aku ngomong ya pamitan bojoku apa-apa. Ya Allah. Panjaluk piye ngono lho, Yon? No, wis ila, aja nangis to. Ibadah punya dia telah. Neh Mas, neh Mas. Oh. Aku iya. Bocah cilik, Yon. Banyu. Banyu. Jenglang ora dirupa enak. Ya wes bareng-bareng aku wae ben penak. Ayo, Dolina, ayo. Banyu kulon gunung wetan segara laran kita Yo, bareng. Hit. Tenanan, Ayon. Aku udah enggak mood Kok gak muti piye? karena digarap ini apa? Udah dilanjutin aja. Oke. Kamu jengleng lagi ya? Enggak mau. Yang mak klonteng tadi ya? Oh, enggak. Mak lonteng balungku linu. Tenan lintang aja tenan aja tenan. Piye ta Mas? Tenan. Enak karo nggonku ayo ndi? Sawah. Iya. Entah. Masa iya lah, Yon? Sing iru dak kowe. Lah kok keliru ngapa? Bapakmu urung gandeng karo sawah takon karo iki. Lah terus. Ora gelem kok. Lah nak karo Tini. Karotini. Ya ayo bojoku ah. Lah kok iso iku? Lah bojoku gelem karo aku iki ora mungkin kok. Ayo. Heeh. Laran kita alasangkan hangkaliat liwat
Anna India Gumelari ngetaman sari nusuan Gerajakan Banyuwangi yo lintang kair Terima kasih Dek Linta. Ya, terima kasih juga. Luar biasa. Terima kasih ya. Silakan beristirahat. Walah. Kok iso genah men to yo nyun ke ra gelem melu joget.
Apa? Awakmu. Ini.